Sayo Untuk satu-satu kasih paten Lodoyo Lampeni Keprasjen Prabu Sikorojo Barong Mas, mas Mandap mawon mas Ojo muka-muka genteng yo. Turun. Diharap penonton turun. Iya iya. Mas volumenya tambah nasa ini. Yomanggolo Yudho Kedewai Thank you.
rupanipun wujud manungsa kang ora lumrah. Hei! Ingkang kagungan sirah wujudipun batek. Soyo sangko sayak ditantang bang pringgo boyo jroning wana teri kabranyata satriya pinolatya nyuwun sewu penonton ingkang wonten panggung wingking nggih kula aturi padha mawon mas kapasitas panggung ini mangke boten kiyat jeplok nyuwun sewu iki sing duwe panggung wis marani aku bolak-balik nggih sepurane sing akeh. Nyuwun sewu, penonton ingkang wonten panggung, ingkang wonten kepentingan kula aturi mandhap mawon. Nyumanggala yuda wis dadi kembang lambe. Kondang kreyasine buka popolan pacute. Budal saka lamongan tak iringi irama pegot sigra kendangane goyang sing padha nonton nadyan kewis ana Prabu Klana Sewandana kang rayu bagya akeh wong kang padha teko senjata pemimpinne pecut Kyai Samandiman Yumanggala yuda ngayahi kewajiban salam hae hae kateni saka kene ayo padha ngadeg
kendang nyeda om rene. Salam hae hae, ayo podo hae hae. Maju ing balagan kendang nyeda om rene. Nyumanggolo yudo kejaranane Batres duri kedung jerung imbang. EGS audio system mic pun selompret ditambah volume mas. EGS mic selompret ditambah volume mas.
Soke tanpa bondo, duk doyo tanpa aji, terima mawi pasrah, sepi pamre tepi hajri. Soke tanpa bondo, duk doyo tanpa aji, terima mawi pasrah, sepi pamre tepi hajri. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng manteng, sugeng jeneng. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng manteng, sugeng jeneng. Suki tanpa bondo, digdoyo tanpa aji, terima mawi pasrah, sepi pamre tepi hajri. Suki tanpa bondo, digdoyo tanpa aji, terima mawi pasrah, sepi pamre kontol. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng manteng, sugeng jeneng. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng manteng, sugeng jeneng. Thank you.
kena dipisano. Kaya ora bisa lali sing ati bisa urip nyawiji. Bisa Manggolo Yudo, seni tari kocok Iban Jawi asli. Ikang dipun pangarsa di pepunin kita beripun Bopo Sutris Negara Usaki Duri Kedunjeru Kecamatan Gimbang Kabawa Ika di Paten Lamongan. Kasebujuk jenik adang EGS Production Audio Uki Kaliput jenik adang Lensa Enterprise Multimedia. Thank you.
semu lan kuyumu bisa gawe ayo me atiku suwe ra ketemu ning endi paramu opo kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayo be atiku ganti saiki kowe isih tak tunggu ganti kapan kowe ninggalke aku fotomu neng kamarku neng atiku kaya kowe neng sandingku ngene rasane yen kangen kowe tresnoku ya mung kowe tak gawa ngati bakal bisa lali esem kemuyumu esemmu lan kuyumu bisa gawe senangi atiku suwera ketemu dengan di paramu opo kowe ise eleng aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayo saiki kowe isi tak tunggu nanti kapan kowe ninggalke aku fotomu ing kamarku neng atiku kaya kowe neng sandingku sane yen kangen kowe tresnoku ya mung kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali esok kemuyumu sahabatku bersama Nyumang Golo Yudha dan juga IGS Production Audio kembali akan hadir sederetan artis-artisnya Nyumang Golo Yudha. Kasumbangan kan dumateng artis. Thank you.
cuk cuk. Hausan dredeg toh mas? Lho kok ngamuk-ngamuk ben? Mas, boleh berdiri loh ya. Ayo, gak apa-apa.
Saku ingin kata kita sipur pamerso kakung so putri kang samio bahagia mulio